Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, Ibu, sahabat-sahabat semuanya yang baik. Malam hari ini agenda kajian rutin setiap Senin malam Selasa di Masjid Ar-Rahman, Desa Bener, Kecamatan Wonosari, Kabupaten Klaten. Semoga ilmunya bisa bermanfaat. Selamat mengikuti kajian pada malam hari ini. Jangan lupa subscribe, like, and share channel YouTube kami ini untuk info-info menarik yang lainnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok sing jaba salame kaya kerupuk kanginan to, Bu? Napa, Bu? Mlem? Nggih. Bu, baleni nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wet salam neng arep omah, muga-muga sing jawab salam itu istiqomah. Pak salam numpak sepur, sing jawab salam muga-muga yen diutang dan cepet saur. Alhamdulillahirabbil alamin, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Qala Allah ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa taqullah wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fauzan azima. Alhamdulillahirabbil alamin. Para rawuh, bapak, soh ibu, jamaah pengaosan Masjid Ar-Rahmah ingkang mugi-mugi dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Monggo kula panjenengan sami tansah muja lan syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun nakdiraken kula lan panjenengan sami sehingga kula panjenengan sami saged mlempak manunggal silaturahmi, nyambung rasa, nyambung ati, nyambung paseduluran. Mugi-mugi kerawan kula panjenengan sami, tindak kula panjenengan sami wonten salah setunggalipun griyanipun Allah menika tansah ndugekaken rahmat hidayah inayahipun Allah sehingga Allah Subhanahu wa taala ngganjar kula panjenengan sami yuswa ingkang panjang fi taatillah. Kok rat yamin to? Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala maringi kula panjenengan sami rezeki ingkang kathah halalan lan thayyibah. Maringi kula panjenengan sami kesehatan afiah lahir lan batin fidin fidunya wal akhirah sehingga kula panjenengan sami tutuk anggenipun nunggoni ngancani anak putu ngantos dadi putra putri wayah dzurriyyah ingkang soleh lan sholihah. Tundone wonten ing akhir kehidupan kula panjenengan sami dipun lempakaken Allah Subhanahu wa taala wonten ing bariyah ngantos dumugi jannah kanthi gelar husnul khotimah. Allahumma tim lana bisuil khotim wa la tahtim lana bisuil khotim. Para rawuh, monggo kula panjenengan sami sholawat ugi salam unjuk wonten ngarsanipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarta keluarga sahabat penderek. Mugi-mugi anggen kula panjenengan sami sholawat, kula panjenengan sami tansah pikantuk syafaat benjing wonten yaumul kiamah
rikala rawana pitulungan kajaba pitulunganipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam biidnillah Allahumma amin. Para rawuh yahin iki penake ngopo? Jawabane ya enteng manturu ngoten. Gandeng jawabane turu amit nyuwun sewu. Kula ten mriki niki ora karepku dhewe. Wong aku ya diundang, sing ngundang sapa? Abu Salamah. Kon ngaos ten mriki judule ketentuan Allah itu yang terbaik mengasih. Gandeng aku ning kene ya ora karepku dhewe berarti aku diundang to, Pak. Halo, mula aku ya duwe panjalukan enten pangandika niku an-naumu sibghul maut. Wong turu kuwi sedulure wong mati. Mula aku njaluk gandeng apa? Ya wayah ngene iki nek leyeh-leyeh senden ngono iki penak banget, Pak. Mula ngerti-ngerti, dingkluk-dingkluk terus ilang. Mula aku ora tanggung jawab engko nek diliwati malaikat Israel terus disendal bablas ya mbul ya. Pokoke njalukku siji, aku ora mbok rungokke ra apa-apa, pokoke motone melek niku. Nomor loro aja mbok tinggal lunga wis niki. Niku Pak sanggup nggih? Insyaallah mung sedelok iki. Para rawuh monggo kula panjenengan sami angen-angen bilih enten pangandika niku al hayatun nikmat. Urip niku nikmat. Leres mboten ta, Pak? Leres. Ora nek jawab to? Kira-kira urip karo mati pilih ndi? Halo? Pilih urip to? Niku nandakne bilih napa urip niku nikmat. Ning enek ning omahe kok. Nikmat apa uripku sayane ya rekoso susah ngoten. Enek mboten kira-kira? Nek muk susah, nek muk rekoso ya akeh tunggale. Mula enten pangandikan niku la tastaghrifuku al-qadari madum tafidar. Kowe iki aja ngarep-arep uripmu kepenak yen kowe kuwi jek urip ning alam. Leres mboten? Leres. Sapenak-penake wong ngemis ya rekoso Pak nggih. Ora pati percaya. Mula aja ngarep-arep uripmu kepenak yen kowe kuwi jek arep urip ning alam donya. Mula ning donya iki nggon masalah tok kok. Nggih. Durung masalah pribadi lho Pak nggih. Ben iki mangan marnang ya kemrutuk, retuk-retuk saiki wis ra kuat mangan. Enek wong ya. Enek. Biyen rambute kireng saiki rambute putih geben ki salat ngono ya dingkluk gampang saiki wis ora kuat dingkluk nganggo kursi. Wong ya teko. Nggih. Ame nyuwun sewu sing duwe bojo ya masalah, sing ora duwe bojo ya masalah. Duwe bojo kok kaya anak. Saya masalah ngoten ta, Pak. Mula awake dhewe aja arep-arep ilangi masalah ki yen jek urip nang alam donya. Mula nek kula panjenengan sami pengen ora duwe masalah, mati yo ngoten. Ning mati kudu husnul khotimah banget. Mula Imam Ahmad nate ditekoki anake, "Bah, urip kok ya muk ngene wae to, Bah? Kapan rampunge? Rampunge uripe awake dhewe le. Nek wis istirahat. Lah istirahate kapan? Engko nek sikilmu sing tengen kuwi bar ngliwati sirat, sikilmu tengen wis ngancik swarga, kuwi lagi uripmu semelele, uripmu leren. Berarti nek kula panjenengan sami lho, jek urip ning donya, urip ning alam kubur, urip ning mahsyar iki jek masalah, Pak. Halo. Iki ngrungokke apa ora? Kula tak besek tak. Mula para rawuh monggo kula panjenengan sami angen-angen jas kadang uripe awake dhewe kemeng niki enten kiat-kiat supaya awake dhewe ora pati kemeng ngoten nggih. Bu?
tau uripmu kemeng ra Bu? Nek awak kemeng ra apa-apa, nek ati kemeng aja nggih. Nggih. Nek ati kemengi marai cepet mati. Nggih, atimu mok kemeng-kemeng wae engko terus munggah ning rupa, akhire rupane suda. Nggih to? Ora pati percaya diomongi. Nggih. Suda rupane terus dilungkas mati. Nggih. Kula para rawuh monggo kula panjenengan sami. Lah, sing marai kula panjenengan sami kemeng para rawuh. Uripe niku senenge awake dhewe iki ngoyo. Nggih. Ngoyo mboten kira-kira. Kok ngoyo? Mula enten pandika tafika rafika tas cek rada lali. Nggih. Tafika rafika kasrotil amal walakina rohika tafika al-iktisam ngoten. Mula bahasane niku akeh wong sing pengin napa uripe kepenak, mula sing darane uripe kepenak ning sing gaweane sing akeh, Pak. Mula napa dheweke iki meres keringet banting tulang niki ngongso mboten. Ngongso niku mok nuruti napa to? Nuruti ora kebutuhan, Pak. Nek kebutuhan niku asline cukup. Nuruti lah sing marai kemeng awake dhewe lho, kepinginane awake dhewe ora disejajarke karo kemampuan. Nggih. Mula nek wong Jawa ngomong ya jebles kok, Pak. Gegeden empyak kurang kaya cecak nguntal. Apa? Nggih lho, Pak. Artine napa? Kepinginane iki ora disejajarke karo kemampuan. Artine mok nuruti gengsi. Nggih. Niki saupama amit nyuwun sewu badhe matur. Kira-kira, Pak, jenengani pengen duwe pit motor gandeng ora duwe pit motor. Duite mok 2,5 juta ngono pengine numpak apa, Pak? Enek ya oleh. Sakarepmu numpak motor ya oleh kok. Wong saiki ampun nyuwun sewu ora ana apa-apa monggo kakak karo KTP karo slip napa niku? Listrik wis nggo mulih pit motor anyar kok nggih. Ning ku marai uripmu kemeng Pak tak omongi. Nek ora ya wis ampun nyuwun sewu. Enek pilihan loro wae, numpak Grand sing slebore karo sewiwine ra ana apa pilih numpak Nmax. Iki ana konsekuensine dhewe-dhewe. Nek numpak Nmax genah 35 juta. Ning nek numpak Grand sing sewiwine ra enek slebore ra enek paling 2 juta. Turah 500. Nek karo tengah elek banget, Pak. Sok bane gundul barang niku. Nggih, rime ya ora enek. Mula mek nyuwun sewu gandeng pengine niku numpak Nmax. Mula kurange niku 33 yuta. Gandeng pengen numpak Nmax sing 2 yuta dinggo DP sing 500 nggo cekelan kok tuku bensin kurang 33 yuta. Kira-kira nek 33 yuta kuwi mah golek ngendi, Pak? Saurono ta, Bu? Cacak kaya ora tau wae lho. Akhire golek neng dealer leres nggih. Golek neng dealer saiki tak tekok kene kira-kira enek wong utange di 33 yuta, 3 tahun tanpa bunga ngono, Pak. Nek enek gandeng aku pengen kulaan wedhus tak nggone tuku wedhus, Pak. Enek mboten kira-kira? Ra enek to. Akhire jilah dealer jenenge kredit. Nek kredit kuwi mau blungker karo wong ya teko iki. Nah, kamu kok nek kredit lho, Pak. Hitungane itu barang wis kalah sik kok. Monggo angen-angen. Iki kira-kira kalah ra. Wong gonaku, Pak. Enek lho, Pak. Tuku pas bisnis iki rada jaya pas corona, sadurunge corona, Pak. Bisnisnya kae jaya, Pak. Wong ning putihan niku jaya. Terus tuku mobil, Pak. 220 yuta. Halo, iki kredit. Nek cash niku 120
yuta. Gandeng kredit 220 yuta. Bareng 3 tahun, Pak. Bar kuwi terus corona cucut ngoten. Bisnise ki rada rapati lancar. Mobile ki mau didol. Payune 120 yuta. Lagek 3 rugi piro, Pak? 3 tahun ujute wis rugi kok didol kok. Nggih. Nek kira-kira wongune pinter Pak Bodho to, Pak? Halo. Halo. Niki nembe ujute tok kleru apa kalah kok. Apa meneh hitungane akhirat amit nyuwun sewu. Pramila para roh monggo kula panjenengan sami angen-angen. Niki muk nuruti gengsi, ora kebutuhan, Pak. Ning nek nuruti kebutuhan, Pak, amit nyuwun sewu. Niki cara gambarane numpak. Niki pasare pundi, Pak? Daleman nggih. Nggih. Misalkan jenengan numpak Grand ning pasar daleman kira-kira teko ora? Teko. Aja omong macet. Mosok tuku anyar macet. Numpak Grand ning daleman ya teko, numpak Nmax teko apa ora? Ya teko. Bedane apa? Wong kabeh ya muk Nmax nggo gampangke laku, Grand ya nggo gampangke laku. Bedane muk tipis lho, Pak. Nek numpak Grand niku pupune mingko. Nek numpak Nmax begagalan kok bedane kuwi to ta, Pak? Lho tenan kok. Lho rapati. Apa pe hampir nyuwun sewu? Nek numpak Nmax kuwi dilirik wong. Lah yo ora kok. Arek sing numpak sapa? Mula para rawuh, monggo kula panjenengan sami sing penting iki napa kebutuhan, rasa nurut gengsi. Misalkan Pak jenengan iki pengen napa nganggo jam tangan. Angger duwe-duit 10 yuta tuku jam tangan ora apa-apa, Pak. Ning nek ora duwe duit cukup bae ning pasar daleman 20.000 to. Nek rada rendet sithik ya loro, Pak, itu ya 15.000 nek to, Pak. Halo. Ora pati gagas. Saiki tak tekok kira-kira nek jam sing regane 10 yuta iki jam 6:30 kurang 5 menit karo jam sing 20 yuta tuku pasar kreditan kaya ngene aku ki saiki jam piro? Halo. Jam piro kira-kira? Ya padha jam 10 yuta mlakune ya padha jam 20.000 ya mlakune. Apa penek 20.000 mlakune rada seret, mergo murah. Lah mboten ta, Pak? Ora pati gagas saiki. Nggih. Mula para rawuh monggo kula panjenengan sami angen-angen. Mula enten pangandika niku ngeten, Pak. Mahalaka rumun ya'rifuna qadra nafsi. Oke wong padha cilaka ki mergo nuruti kepinginan. Nggih mboten? Nggih. Oke nek sing gondrong urusan ngono kuwi nglunthung kok. Nggon aku ya akeh apa? Kepinginane kan digawe iki sing bangsa apa? Nggih. Tipe rejing. Terus apa? Dandane manten dandanan artis. Nggih. Karepe iki jagake. Oh ya padha, Pak. Ngenamur ngen aku. Karepe jagake sumbangan. Amit nyuwun sewu sumbangan kok saiki dijagake genap potok iki Pak. Akhire tenan warepe njaluk sing mewah, bareng budak. Kotak wisine mlongo tok kok. Kok ya teko? Mboten, ngene mun saya. Pramila para rawuh monggo kula panjenengan sami angen niki la tastagrik buku al-qadari madumta fihidat. Nomor 2 sing marai kula panjenengan sami mbok kemeng niku uripe niki ngeten apa. Mula kula panjenengan sami yen gagas uripe menungso kuwi ya kaya ngono kuwi. Mula dipun ngendikake man arafa nasa istiraha. Yen kowe kuwi iso memahami wong urip, mesti awake dhewe uripe semeleh kok nggih. Saiki amen nuwun sewu dipun ngendikaken tilka ayami nudzawiluha bainan nas.
Gusti Allah ki muter uripe menungso pendak dina kuwi kaya dene bansing mubeng. Bansing mubengi rikala anu neng dhuwur terus neng ya ora no Pak, tengah seno. Dhuwur, tengah lagi ngisor terus baline tengah lagi neng dhuwur. Artinya napa diputer? Ana kalane sehat, ana kalane saurana to Pak. Gembrebek malah lara sisan ya ana kok. Ana kalane lapang, ana kalane sempit, ana kalane duwe dhuwit, ana kalane ora duwe dhuwit. Nggih. Ana kalane guyu, ana kalane nangis nggih. Saiki urip nang dhuwur lemah, engko urip nang lemah. Lah ngoten ta, Pak? Mulane kula panjenengan sami memahami ngoten niku wis biasa Gusti Allah ki muter uripe awake dhewe. Halo. Halo. Iki ya ngrungokke. Ya wis, langsung. Sebelanjane nek awake dhewe memahami ngono ki lak enteng, Pak. Uripe niku semeleh. Ning Pak Amit nyuwun sewu. Karepe awake dhewe lho, Pak. Karepe niku pingine niku sugih emoh saurana ta Bu? Sugih emoh, sehat emoh, enom emoh, urip emoh. Lah kuwi karepmu. Nggih to? Nek karepe awake dhewe bangsa sing apik-apik to, Pak. Mulai enten pangandika al-am insani la takmanna. Nek apa-apa karepmu kuwi dituruti, urip iki mandeg leres. Leres mboten? Nek karepmu lho, Pak, ngibadah ki njalukmu lak dibayar to, Pak? Nggih ora? Ayo. Upama jenengan salat iki ngaji ki ya upama. Dumi 200 lak guyu to? Guyu. Nek sing ngedumi sapa lak ngono. Mulai enten pangandika niku adunya darul amal wa jaza. Ning donya ki awake dhewe mok ngamal-ngamal terus durung enek kan. Saiki tak teko salat iki anu ganjaramu apa? Itu amu apa wae salat iki mau? Nek ora salat ngopo? Lah ning donya ora ngopo-ngopo to, Pak? Apa sing ora salat terus sirahe malah gedhe? Lah mboten to? Nggih. Apa sing salat itu apa mboten? Mula ganjaran ki ora ning donya, ning karepmu mesti lho ya iki. Angger salat ngono nggon ngisor tinggian ngono kuwi enek 200.000 lak seneng ta, Pak? Nggih. Halo. Kuwi lak karepmu. Upama lho Pak karepmu iki disetujoni Gusti Allah, awake dhewe salat 2 rakaat langsung ning ngisor enek 200.000. 2 rakaat lho, sak rakaat 100.000. Kira-kira 2 rakaat itu kan ya Pak ya. 2 rakaat sadurunge subuh 200. Salat subuh 200. Salat duha 200. Salat qobla zuhur 200. Hitungan salat duhur 400. Salat ba'da duhur rawatib ba'da duhur 200. Salat asar 400, salat maghrib 300, salat isya 400 piro, Pak? Hah? Piro kira-kira ngono wae? 3 yuta ya. Sedina sewengi 3 upama kuwi mau disetujoni Gusti Allah, kira-kira nek wong macul apa? Enek wong daud apa ora? Enek wong buka toko apa ora? Aku ora kelakon mbok undang rene lho, Pak. Nggih napa nggih? Rasa macul wong ning masjid wetuk. Rasa buka toko wong ning masjid wetuk. Mula kehidupan iki mandeg, Pak. Do wegah arep ngopo-ngopo, nggih. Mula amit nyuwun sewu ganjaran ki ora dikekke neng donya, besok nek wis mati. Mulai enten pangandika
al mautu tanamu nikmat, kematian kuwi jemput nikmat. Halo, lajeng tak teka, kira-kira uripe awake dhewe iki pilihan apa dipilihke Gusti Allah, Pak? Halo, pilihan apa dipilihke Gusti Allah, Pak? Kok bingung, Pak? Halo, halo, monggo dipun ngendikaken. Allah paring pangandika wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Ingsun Allah ki sing nyiptakne awakmu, sing milihke mungguhe awakmu. Halo, lajeng dipun ngendikaken maka nalahumul khiyarah, lan kowe ki ora iso milih. Upama iso milih, jenengan lak pingine nom terus bojone ayu nggih, duwe duit nggih, terus nek moh mati moh lo nyatane iso milih apa ora, Pak? Iso milih apa ora tak takon. Nggih, termasuk kula panjenengan sami lho, Pak. Akhir kehidupan kula panjenengan sami ya ora iso milih. Mula Gusti Allah ki nyepaki loro, farikum fil jannah wa farikum fi nar. Kowe ki tak cepaki swarga, tak cepaki neraka. Ngoten. Ora awake dhewe ora wenang milih, Pak. Halo. Yen apa nggih? Mula men nyuwun sewu awake dhewe dalam rangka mlumpuk iki, pengajian iki, salat iki manteske awake dhewe kira-kira patut mlebu swarga apa ora. Engko sing milih Gusti Allah kok. Nek patut mlebu, rodok patut ning neraka sik. Nek ora patut wis kono diguak dadi sampah akhirat. Ngoten to, Pak? Enek ki sing mesteke aku sok ben mlebu swarga ndang muni yo. Enak ora? Lagi. Mula para rawuh, termasuk awake dhewe lho, Pak. Dadi duwe agama Islam niki ora pilihane awake dhewe. Ning Gusti Allah sing milihke awake dhewe. Enten pangandika niku wa wasabiha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya innallaha astafa lakumuddin wala tamutunna illa wa antum muslimun. Lan sampun paring wasiat sinten Ibrahim, semono uga Yakub marang sinten marang anak keturunane. Ya baniya, wahai anak keturunanku, innallaha astafa lakumuddin, astafa Allahu lakumuddin. Sak temene Gusti Allah ki wis milihke lho anak turunku kanggo awakmu ki agama iki. Mula gegemen kenceng wala tamutunna ila wa antum muslimun. Lan pisan-pisan kowe iki aja mati kajaba kowe kuwi dadi ngrungkepi agama Islam. Nggih napa nggih? Nggih. Halo. Berarti nek ngono, Pak, awake dhewe urip iki karepe awake dhewe apa karepe Gusti Allah? Kok ora pati anu to, Pak? Halo. Kira-kira karepe awake dhewe apa karepe Gusti Allah, karepe wong tuane awake dhewe? Karepe Gusti Allah. Mula awake dhewe dipenging. Yen kowe ki urip ki mergo aku, mergo karepku, aja urip sak karepmu dhewe. Ning kira-kira, Pak, ning gone awake dhewe ki akeh wong sing urip sak karepe dhewe apa nuruti karepe Gusti Allah? Sak karepe dhewe. Contoh Pak Amit, cara gampange wae, apen nunjuk. Masjid Ar-Rahmah iki nek kene iki ya, iki tak kira iki menguasai 2 RT enak Pak. Nggih. 3 malah. Ya pahit-pahite loro wae, Pak. Sok salah nek sing ngalor nek ngidul nggih. Napa ngidul niku segara mboten to? Halo. Ya pahit-pahite 2 RT to. Nek ning nggon aku, Pak, sak RT iki isine 28 wong lanang, kakak. Upama 28 tambah bojone ngono pira, Pak?
bojone siji wae sing diitung. 56 begejile loro. Piro? 112 ping 2 RT. Piro, Pak? 224. Coba titeno sing ning masjid ki enek ra wujute wong no 200 sakmono kuwi mau. Halo. Iki mau aku assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sok jiro telu ketok ra kebak. Iki ketok oke ketekan kon jaba ketok ya. Nggih. Halo, lagi to. Monggo kula panjenengan sami angen. Mula akeh wong sing uripe niku sakarepe dhewe. Lah nek urip sakarepe dhewe kamana tuntutane kan urip niku manut karo Gusti Allah. Nek golek aturan sakliyane aturane Gusti Allah, wong Gusti Allah wis kaya angger-angger lho, Pak. Mulai ten pangandika niku inna dina indallahil Islam. Agamaku ki lho, agama sing tak ridho iki ya mung Islam. Lah ngopo kok ndadak dijenengke Islam? Sebab Gusti Allah iki pirsa, Pak. Somben ki ana agama sakliyane agama Islam. Mula angger wong sing Islam dikandani hati-hati ana agama liya. Nggih. Mula kula panjenengan sami nek urip sakarepe dhewe ora manut karo Islam dipun ngenggitaken wa mayyabtaghi ghaira Islam Madinah fala yuqbala minhu ila akhiri ayat. Halo. Sapa wong sing golek aturan urip liya sakliyane aturanku sing urip karo Al-Qur'an karo Al-Hadis sing jenenge agama Islam mula ora kanggo ora tak tampa kuwi mau. Tur akhire termasuk wong-wong sing rugi. Nek rugi dilebokke nang ndi mau farikum fi. Nah, halo. Upama Pak Amit nyuwun sewu. Aku Salamah kuwi duwe sawah lor masjid. Aku duwe sawah kidul masjid. Delor aku ngakon jenengan aku misalkan untuk bojo wong kene Pak misalkan. Terus tuku lemah sawah ning kidul masjid misalkan. Terus aku ngakon salah siji jenengan sing tukang macul Mas apa ulung paculno sawahku sing ning kidul masjid ngono. Iki wonge mbuh ngrungokke mbuh ora, mbuh gagas mbuh ora. Ngerti-ngerti macul sawah sing lor masjid. Kira-kira karo sawah sing di lor masjid diblonjo apa ora? Nek sing di sawah lor masjid kira-kira seneng apa ora? Upama njaluk blonjo dikai apa ora? Rada kemaki ya Bu Salamah. Kandha paculi karepmu piye? Randuk ijoli sayuta tak denda, tak pulisekke kowe ngono. Kira-kira sing macul mau rugi apa ora? Rugi, gaweane wis ora kanggo, tur rugi. Terus mara nang nggon aku Mas Aziz, aku njaluk blonjo, wong aku wis macul sedina lho. Terus aku nilik sawahku. Lho, sawahku kok jek utuh. Lah sing mbok paculi sok ngendi? Ana Bu Salamah. Ya njaluk kono kok njaluk aku. Akhire pripun, Pak? Wis nggon aku ora diblonjo, kono malah kedenda, akhire rugi semanten rugi. Nek awake golek ketentuan, ketetapan liya, agama liya sakliyane agama Islam, fala yubala minhu ora kanggo. Tur ning akhirat termasuk dadi wong sing halo. Wangsul nak ten materi wajeng kala wau. Berarti nek urip iku dudu pilihane awake dhewe, pilihane Gusti Allah. Mula apa sing enek kejadian ning awake dhewe, anggaplah itu yang terbaik dan pilihane Gusti Allah. Loro kira-kira apik apa ora? Apik apa ora? Ora nek sing muni to. Lho, upama jenengan muni apik ya ora apa-apa, elek ya ora apa-apa kok. Ning wong amit nyuwun sewu. Enak ulama lho. Niki nek tilik wong lara ki aja didongake mari. Lho tenan kok. Lah kok ora oleh didongake mari? Kon ndongake sabar. Sebab napa? Wong lara ki nyuda dosa la ngoten ta, Pak? Dongane cetha labaksa tahurun insya Allah. Mulai ten pangandika niku layatillahu qadoan.
Menawa apa wae sing wis kejadian ning awakmu mula anggapan kanala napa kana khairullah iku sing paling becik mungguhe pilihane Gusti Allah. Lara ki ya apik Pak. Jenengan lara alhamdulillah ya ora apa-apa kok. Nggih. Ora pati gagas. Lho kok iso? Mula mit nyuwun sewu enten pangandika niku wa asa antakhrahu sai'a wa huwa khairul lakum. Apa wae apa ya iso uga apa sing napa kula panjenengan sami anggap elek. Ternyata niku apik mungguhe Allah. Upama jenengan pas iki ora panen lho Pak. Tandure ki di dahar apa dipangan. Nek nggon aku ya dipangan ya Pak ya. Dipangan tikus karo muni, dipangan tikus delalah ora panen. Itu pilihan Allah yang terbaik. Gusti Allah ngerti kok. Sebabnya apa? Jenengan pas wayah ada nasar malah gendong tangki nyemprot. Nggih. Saupama mangko dikai panen, panene kuwi mau diolah, mlebu ning jero wetenge anakmu dadi ra sregep salat tok. Mergo jenengan nyepelekke. Dadi ora panen ki mungkin luwih apik tinimbang. Lah iya. Lah yo ngono to, Pak. Lah iya. Mula lampati nganu. Aja enten pangandika wa asa antuhiba sai'a wa huwa napa syarul lakum. Kadang sing awake dhewe seneng anggap apik iku belum tentu apik mungguhe awake dhewe kok nggih. Contoh denana panen apik, jinglak-jinglak apa? Hah? Piknik misalkan apa nanggap campur sari. Piknik wae ya. Ndulah piknik nyewa bis tak keluarga. Delala amit nyuwun sewu. Teko dalan bisa nyemplung jurang. Iki mau ora panen kira-kira iso piknik apa ora? Lah iya, niku sedaya niku pilihane Gusti Allah. Enek kisah Pak niki. Isae napa? Luqmanul Hakim karo anake. Delak dhek iki berjalan pada suatu ketika niku arep tilik ning gone keluarga. Bareng nang tengah dalan padang pasir ki ngidari Pak, ngantek abuh terus semaput. Dadi ra iso nglanjutne perjalanan anake muni. Urip kok kaya ngene to iki ngono. Kok yo enek alang-alangan arep mlaku gek nang kene, ora enek apa-apa. Ning Luqmanul Hakim ngomong, "Le, tontonan hikmah wae. Iki pilihane Allah yang terbaik." Nggih. Nek dihitung secara matematika, Pak. Upama mau ra kenek riki wis teko ning omahku mau angler. Delalah jam 10 bengi, Pak. Pas wayah-wayahe wong turu angler omahe kobongan entek. Bareng dhek kuwi Luqmanul Hakim lanjutke perjalanan teko kono. Lah, omahe lekku kok entek. Jebule kobongan sak sing duwe. Upama mau ning kono kira-kira piye, Pak? Halo? Ya sok melu gosok nggih. Mula men nyuwun sewu napa sing pun ditetapne Gusti Allah ning awake dhewe niki insyaallah pilihan Allah yang terbaik. Halo iki teko jam piro iki? Cita aku mau ora. Iki termasuk Pak nyuwun sewu. Kula niku tau dijodokke, Pak. Nek percaya aku nggo bojo. Bojoku apa sing dijodokke karo aku mening, Pak. Umure niku kaceke 12 tahun karo aku. Sing bojoku saiki umure kacek 7 tahun. Upama milih umur jenengan pilih sing ndi, Pak? Sing nom to? Halo? Sing nom. Aku yo ora ngece rupane wonge, Pak. Nek bojoku sing saiki karo sing gek ben sing dijodokke mening bojoku sing gek ben, Pak. Kok bojoku to? Sing gek ben dijodokke karo aku. Tenan kok. Nyapa ngono sumi blak, Pak. Blak ngono ya. Nek saiki ra patek, Pak. Lho aku ra kok ngece lho, Pak. Tenan lho iki. Lho lak awake dhewe lak ya wong lanang to, Pak. Asline wong lanang sing disenengi apa?
Mending lah ya to. Wong cedhak yuyinalina si hubus syahwati minan nisa. Senenge wong lanang iki nyawang wong ayu kok. Nggih, jenengan nyawang mah bening karo wong bunut klendi. Rasa anu lho ngapusi lho ya. Ha tetep nyawang mah bening no. Nggih. Upama bojomu loro, siji bruwet karo siji bening, sing ndok ambung paling akeh sing ndi? Lah iya, rasa ngapusi kok. Wong padha kesenengane ya Pak nggih. Amin nyuwun sewu. Lah pada suatu ketika niku gandeng amin sewu. Ya dicepetke ya Pak, ndak salah rampung. Niki gandeng wis napa? Wis disikseti RT RW cedhak ngono. Lah karo bapakku ki gandeng aku ki Cik napa duwe mbakyu loro mas siji. Ning napa? Krentek kuwi disiki wong loro kuwi wong telu ki mau. Delalah aku yo njaluk tak kon lamarke ngoten. Akhirnya napa? Bapakku ya sleco, Pak. Napa? Ngibah niku 5 tahun. Kamangka kono njaluke 3 tahun. Akhirnya gandeng niki Abdul Aziz cek Mbak Yu loro, Mas siji. Aku kok ora 3 tahun, 5 tahun. Nek 5 tahun engko Mbak Yu nerong rabi, mundur. Wah aku ya wah iki carane mantek wong ki aku. Tapi ternyata ana ide perkarane ning mbokku kok. Mbokku ki wegah nek banyune di langkahi yo. Akhire nek Om aku ya aja ngono no Om. Ya kene selak gemrengseng no aku. Akhire napa? Aku ya ndale lho Pak. Wong jenenge lahir iki kena urut saka mbarep ning adine ngono. Ning nek mati karo rezeki jodoh ki ora kudu urut. Jenenge kowe iki memaksakan kehendak pengen kondang cepet ngono akhir wis pokoke ora ya ora akhirnya aku manut Pak ning genah tak omongi wong ning agama iki kena nglamar ki pantese mung petang sasi kok nek petang sasi engko nekat ndlodro siji engko kanginane bocah dadi kembung nek ora kanginan katut wong liya tenan Pak lagi etek setahun ini ora kanginan ora tak demok ora tak apa-apake lho. Ustaz tok mosok ya demok wong. Nek nyamang kok Pak, nek demok ora. Akhire napa? Kanginan iku napa? Tembung wong liya gelem kok. Amboke rono mundur-mundur nek aku balekke pitukan kuwi. Aku ya ora masalah. Genah iki yakin pilihane Allah bukan yang terbaik kok nggih. Aku yakin nek mending Pak. Sumi blae tenan. Wong aku nek ketemu saiki ya Cik, Pak. Ngono ya no. Halo. Iki wong lanang apa? Tenan kok. Halo. Ning aku kene, Pak. Alhamdulillah. Aku iso niteni hikmah lho, Pak. Ternyata bojoku iki memang orang yang paling kuat nangani aku, Pak. Oke. Nek wong kuwi mau biyen durung tentu dhek kuat nangani aku, Pak. Aku nek tuku katoli rong kresek, Pak. Progres sektor kudu ngejak wong tak nggo ngentopi gen jogoyan. Bojoku kuwi cadaran tak tumpake kresek kuwi mau, Pak. Kira-kira nek cah iku mau ora gelem kok. Ora sudi Mas aku ndok tumpake dhuwur. Kate. Ngeri neh lho, Pak. Amit nuwun sewu. Halo. Niki besaran niku kuwi kula kan ya duwe wedhus tenak wedhus, Pak. Entek wektune. Lanjut. Itu istri ya Pak ya? Anu wedhus ning sapi Pak. Kiwa tengen ngono. Lah bojoku tak kene tengahe. Kene wedhus, tengah-tengah tak kei bantal. Lah bojoku ning tengah-tengahan kuwi mau. Kira-kira ngger wong nyawang lho, wah wedhuse sing tengah ngene ya Pak ya. Nek bojoku ya santai kok. Sambiar ning simo lho Pak. Halo. Nggih. Arti liyan aku sisane Darussalam bojoku isin. Wah, nek kono ya piye ngono. Akhire nek sambil iku dalane ngene Pak, goyang-goyang. Mas kok kaya ngene? Anu wae nek dibayangke iki numpak unta. Kowe lak rong taun numpak unta to? Nggih, wis. Halo, akhire napa? Upama lho Pak, sing mening kuwi mau kira-kira ning dhuwur kamar wedhus gelem ora? Ya wegah, ra sudi Mas. Benges aku pupur aku. Nek gane bojoku iki cadaran ora bengesan ora pupuran tak morke wedhus ya santai Pak. Halo. Ora pati percaya jenengan.
terakhir Pak, terakhir. Kok teko kae wong tak gawa. Terakhir ngeterke ning Manggaran lho Pak. Wedhus siji tok Pak. Sing tengen wedhus kiwa bojoku. Lah nek somo dilakan tak dalane rada mundur-mundur to. Akhirnya Mas kok goyang-goyang kaya ngene. Aku tak dekem ya aja aku. Ndak didaraki. Akhirnya kene wae ya ngono wae. Halo. Para rawuh, monggo kula panjenengan sami angen-angen. Niki napa sedaya kemawon niku napa pun dipun takdirke Allah takerane mungguhe awake dhewe. Kula awet nyuwun sewu, awake dhewe iki yen upama rapati rida karo Gusti Allah apa ketentapane Gusti Allah niku kudu rida. Mula dipun ngendikaken malam yardo sok sapa wonge sing dheweke ora rida, ora seneng malam napa bil qodoi marang ketetapanku. Upama Pak, bojomu saiki rupane ora pati mening, kuwi pilihane Gusti Allah kanggo awake dhewe nek mboten padha bojo ki sedekahun ta sedekah faqbalu alaihi fi sedekah. Bojo ki jajane Gusti Allah sing diparingke awake dhewe. Kira-kira nek bahasane wong lanang wenang milih, wong wedok wenang nolak iki gombal lama, Pak. Nggih, kira-kira jenengan menang milih nggih, Ben? Golek bojo ya milih. Milih apa ora? Mboten to? Milih. Etok bagus. Etok sugih. Etok anake wong darah biru. Kan cirine telutun kahumar aton arba. Kowe iki kena nikahi wong mergo petang perkara. Nomor 1 wa jamaliha, rupane utawa atine. Nggih. Wa nasabiha anak keturunane sapa ndara. Nomor 3 wa maliha, bondone. Nomor 4 badinia, agamane. Kira-kira kowe tok papat-papate ora, Pak? Muni yo. Ya milih. Ora, Pak, aku biyen jane amen nyuwun sewu. Awal-awale milih, Pak. Nek gandeng bar kepasek kuwi mau. Aku golek bojoe rumah saku angel biang to, Pak. Nglamare nganti ping 14. Angger aku gelem kono wegah ngono kuwi angger padha geleme mbokku wegah. Akhirnya nganti teko ping nomor 12, Pak. Nomor 12 kelakon nolak aku lho. Kamu kan wis ngomong ro kiai iku, iki grade-ku tak turunke. Mbiyen iki pengenku napa tergentiyu, pinter gemati tur ayu telu tok to jane. Nganti grade-ku tak turunke. Iki pokoke sing penting wedok aku ngono. Akhirnya wedok tenan, Pak. Aku nonton fotone innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wonge aku yo ora ngece, Pak. Mergo ketentuane keman ayu to, Pak. Kan ayu ki ning rupa, nggih. Rapati gagas. Aku yo tak tonton fotone, ya Allah, ya Karim aku. Wis wonge cendik lemu, kacamatanan ireng, Pak. Akhirnya aku kon istiqoroh karo kiai, wis istiqoroh. Ndang donga, aku gak donga. Aku ning batin kok ra sudi istiqoroh. Aku donga kok aja dadi, aja. Alhamdulillah. Makane kiai iki wong ngrasuk janji aku ngomong megah. Ngono kata digoleke apa? Aku ya mau ojo dadi. Ternyata, Pak, alhamdulillah 2 minggu aku ndonga ngono ditolak tenan. Kira-kira aku sedih apa seneng? Lah sing nomor 13 14 iki gadhok, Pak. Aku digoleki Abu Fatihah anu Ustaz Khalid nggih. Sing Arafah niku karo Ustaz Jamal, Pak. Niku nggo wong lorone gawe gadhoke gelem kabeh. Lah Ustaz Jamal iki sing kae, sing bojoku saiki, sing Ustaz Khalid niku napa? Ya sing gelem ro aku. Akhirnya aku kudu milih to, Pak. Barang aku milih kuwi Ustaz muni-muni kae to. Wong ra cetha. Wis digoleki barang anu-anu. Saiki kowe kudu tak elek-elek ning ngarepe wonge. Aku dadi isin ngoten Ustaz. Nggih. Lah mari gadhok kok, Pak. Aku yo ora ngerti kok mbok iso teko kono piye. Akhirnya aku milih siji tok, Pak. Ya kuwi, Pak, sing iki. Halo. Ini nek rupane ketoke mending sing iki mau. Ya tenan apa tok? Jake foto ya, Pak ya. Halo. Ning para rawuh monggo.
napa ketetapane Gusti Allah ki mau yen awake dhewe ora pati seneng iso Pak nyuwun mulai enten pangantika